Urip saasik iki wis ora cocok kanggo loro ati. Cocoke iki mung akeh duit. Aja nesu dhisik lho ya. Iki dudu ngomong nek duit iku iso tuku kebahagiaan. Nanging ayo jujur, yen dompet isih rada isi, urip dadi luwih enteng. Arep ngopi yo iso, arep dolan yo iso, ora mikir bensin entek, arep bantu wong tuwa yo luwih lega. Meskipun biyen akeh sing ngomong, sing penting ki cinta. Nanging, nek saben dina mumet mikir kontrakan, tagihan listrik, lan beras entek, cinta wae kadang melu kesel. Mula kowe aja salah paham, sing digoleki dudu sugih kanggo pamer, nanging cukup supaya urip ora kebak rasa kuwatir. Akeh wong ngentekne tenaga mung kanggo ngejar validasi, kepengin disenengi kabeh wong, kepengin duwe pasangan ben ora diarani dhewean. Padahal wektu kuwi iso digunakake kanggo sinau, kerja, gawe usaha, utawa nambah skill sing mengko dadi sumber rejeki. Duit pancen dudu tujuan pungkasan, nanging duit kuwi alat. Kanthi duit awakmu iso ngejak ibu mangan enak, iso ngajak bapak dolan, iso tuku wektu kanggo istirahat, lan sing paling penting ora gampang dikontrol wong mung amarga buta. Soale urip iki lucu, nalika awakmu mandiri wong malah luweh ngajeni. Dadi aja kesusu golek wong sing ngisi kekosongan, tapi isinen uripmu dhisik nganggo pengalaman, ilmu, kesehatan, lan penghasilan. Mergo hubungan sing apik kuwi bonus, dudu penyelamat urip. Ngopeni awakmu, olahraga, mangan sing apik, turu sing cukup, lan terus berkembang. Yen misale rezekimu tambah, ojo lali andhap asor, ojo nganti duit gawe kowe gumedhe. Sing paling mewah sejatine yaiku urip tanpa utang pikiran, iso tangi esuk tanpa panik, iso kerja tanpa dipaksa, iso guyu tanpa pura-pura. Dadi urip saasik iki wis ora cocok kanggo loro ati, cocoke akeh duit. Nanging luwih pas maneh, cocoke ati sing tentrem, pikiran sing waras, lan dompet sing terus diupayake isine. Yen kowe setuju tulis senang komentar. Akeh duit akeh manfaat. Lan ojo lali subscribe ya dulur, mergo ning channel iki awake dhewe sinau nikmati urip tanpa drama, tanpa mumet sing ora perlu.